gratis. Yo yo yo. Tiada kresek, guys. Ora umum. Jalo ngaji mumpung kowe. Mumpung enak iki. Pernah terus kok? Bisa kok. Grokes. Tiga oke kresek guys, ora umum. Opo kok kurang ora kok tandur tenan ka? Nah, aku seribuan wit. Karo kuwi to, si Arif to. Teko ngomong tentang jalo karo dibak sisat. Uangnya mending orang patah isi selonggan loh bro perahan gue ini selonggan. Nek tiba. Kandani kandang. Ini tak nyepak sisa nih. Ini kan tukang gokok. Tibur ya guys. Ya guys. Kaya ngene guys, kumpulane guys. Repot-repot yang ngurusi ternak ya guys. Nek njaluk ora modal tapi. Ternak modal. Lho guys, kaya ngono guys. Nek ngene. Lho guys.